Assalamualaikum, sugeng injing lare-lare kelas 5 SD Al Baitul Amin 2 Jember. Piye kabare? Mugi-mugi sehat nggih. Saniki Bu Oris badhe ngasta wasis basa wulangan 1. Sadurunge sinau, ayo padha donga dhisik. Bismillahirrahmanirrahim. Raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin ya rabbal alamin. Mbedakake teks narasi kelawan teks liyane. Sakliyane teks narasi, teks utawa karangan nduweni jenis liyane kaya ing ngisor iki: 1. Karangan deskripsi, 2. Karangan eksposisi, 3. Karangan persuasi, 4. Karangan argumentasi. 1. Karangan deskripsi. Karangan deskripsi yaiku sawijining karangan kang nggambarake babagan utawa kedadean kang sanyatane, saengga para maos rumangsa kaya bisa midhangetake, ngrasakake lan ngalami dhewe. Artinya, karangan deskripsi yaitu karangan yang menggambarkan suatu objek atau kejadian yang senyatanya, sehingga para pembaca bisa merasakan yang dialami seperti penulis. Contohnya halaman 11. Perpustakaan sekolahku. Perpustakaan sekolahku gede banget. Ambane kurang luwih 25 x 35 meter. Ing jerone akeh rak-rak buku kang sinusun rapi manut jenis bukune. Ing sajerone rak sumimpen buku-buku ewunan cacahe. Ing ngarep rak-rak buku mau ana saderetan kursi lan meja sinau kang lumrah digunakake dening pangunjung kanggo maca utawa nggarap tugas-tugas. Perpustakaan sekolahku uga dilengkapi AC, saengga para pengunjung bisa nyaman lelungguhan suwe ing sajerone ruangan kasebut. Saya meneh, ing kono uga ana telung komputer kang bisa digunakake kanggo nggoleki irah-irahan buku, saengga pengunjung bisa kanthi gampang anggone nemokake. Dari cerita tersebut, pembaca bisa merasakan bagaimana nyamannya perpustakaan sekolah yang ditulis oleh penulis, sehingga teks tersebut disebut teks deskripsi karena kita sebagai pembaca bisa merasakan perpustakaannya begitu nyaman, begitu luas, ada AC-nya, mudah mencari buku dengan adanya tiga komputer, sehingga yang membuat pembaca bisa merasakan keadaan yang ditulis oleh penulis, maka disebut dengan teks deskripsi. 2. Teks eksposisi. Teks eksposisi utawa karangan eksposisi yaiku sawijining karangan kang marapake, njlentrehake lan menehi katerangan utawa informasi sacetha-cethane ngenani sawijine babagan kanthi runtut. Maksudnya yaitu karangan eksposisi adalah karangan yang memberitahukan atau menjelaskan informasi sebenar-benarnya tentang suatu objek dengan runtut. Jadi kita menceritakan objek dengan informasi yang benar. Contohnya halaman 11, teks eksposisi. Angklung yaiku alat musik tradisional kang digawe saka pring. Alat musik iki mujudake warisan nenek moyang kita lan wis diakoni dening lembaga UNESCO ing wulan November 2010. Artinya, angklung adalah alat musik tradisional yang dibuat dari bambu. Alat musik ini mewujudkan warisan nenek moyang kita dan sudah diakui oleh lembaga UNESCO di bulan November 2010. Jadi, teks eksposisi adalah teks yang memberikan informasi tentang suatu objek. 3. Karangan persuasi. Karangan persuasi yaiku sawijining karangan kang isine arupa pangajak kang nduweni tujuan kanggo ngajak para maos supaya gelem nuruti kekarepan utawa gagasane panulis sinartan alesan, bukti, lan tuladha kang nyata. Maksudnya, karangan persuasi adalah karangan yang isinya berupa ajakan yang mempunyai tujuan untuk mengajak para pembaca supaya mau mengikuti ide atau gagasan penulis dengan diberikannya alasan, bukti, dan contoh yang nyata. Contohnya halaman 12 teks persuasi. Panganggone pupuk kimia pancen bisa cepet ngrembakake tukule tetanduran. Awit panganggone pupuk kimia kasebut aweh keuntungan kang bruwah tumrap kadang tani saka asil panene. Nanging dampak negatif kang dituwuhake banget mbebayani krana bisa nuwuhake pangaribawa negatif tumrap lingkungan. Saliyane iku, panganggone pupuk kimia njalari woh sing diasilake terkontaminasi pupuk iki, saengga ngurangi kualitase. Mula saka iku, enggal mbalika menyang pupuk kompos wis murah regane lan aman tumrap asil panene. Cerita tersebut menceritakan bahwa penggunaan pupuk kimia bisa mempercepat tumbuhnya tanaman. Tetapi ada dampak negatif yang dapat membahayakan karena bisa menyebabkan efek negatif terhadap lingkungan. Selain itu, penggunaan pupuk kimia juga membuat buah yang dihasilkan terkontaminasi oleh pupuk tersebut, sehingga mengurangi kualitasnya. Oleh karena itu, ayo kembalilah ke pupuk kompos, sudah murah harganya dan aman juga hasil panennya. Nah, dari teks tersebut kita dapat mengetahui bahwa teks tersebut adalah teks persuasi atau teks ajakan, karena penulis mengajak kita untuk kembali menggunakan pupuk kompos yang lebih murah dan aman. 4. Karangan argumentasi. Karangan argumentasi yaiku karangan kang isine ngandharake sawijining anggepan ngenani babagan utawa masalah tartemtu sinartan alesan-alesan kang mikuwati serta bukti-bukti lan tuladha nyata kanthi tujuan supaya para maos bisa yakin utawa percaya. Artinya, teks argumentasi yaitu karangan yang isinya memberikan opini atau tanggapan mengenai masalah tertentu dengan alasan-alasan yang menguatkan serta bukti dan contoh nyata supaya para pembaca bisa yakin atau percaya. Contohnya halaman 12 teks argumentasi. Kerusakan lingkungan mujudake salah siji masalah gedhe kang diadepi dening umat ing era modern iki. Meh saben dina kita tansah disuguhi maneka warta babagan bencana alam, kayata banjir, lemah longsor, kekeringan, lan bencana alam liyane kang mangan korban dunya lan nyawa. Bencana alam kang asring dumadi nganti dinane iki ora liya akibat saka pola uripe saperangan gedhe menungsa modern kang ora ramah lingkungan. Yang artinya kerusakan lingkungan merupakan salah satu masalah besar yang dihadapi oleh umat manusia di era modern ini. Hampir setiap hari kita disuguhi berita mengenai banjir, tanah longsor, kekeringan, dan bencana alam lainnya yang memakan korban harta dan juga nyawa. Nah, kejadian tersebut merupakan salah satunya akibat pola hidup beberapa besar manusia modern yang tidak ramah lingkungan. Teks tersebut disebut teks argumentasi karena teks tersebut merupakan pendapat dari penulis bahwa bencana alam merupakan akibat dari pola hidup beberapa manusia modern yang tidak ramah lingkungan. Nah, selanjutnya tugas anak-anak di rumah yaitu mengerjakan Gladen 5 halaman 13 dan 14. Supaya memudahkan, maka anak-anak memahami dulu ciri-ciri teks atau karangan seperti pada tabel tersebut. Contohnya narasi. Narasi itu cirinya apa? Isinya menerangkan kejadian di dalam urutan waktu, yaitu cerita. Ada ceritanya. Narasi itu cerita, ada tokohnya dan urut waktunya. Yang kedua, deskripsi. Ciri-cirinya menggambarkan atau melukiskan suatu objek sehingga kita dapat merasakannya. Seperti tadi, perpustakaan sekolahku itu besar, ada AC-nya, sejuk, nyaman. Nah, sehingga kan kita pembacanya bisa merasakannya. Yang ketiga, teks eksposisi yang isinya memberikan informasi tentang suatu objek dengan benar. Yang keempat, persuasi. Persuasi itu adalah ajakan. Isinya mengajak pada pembaca supaya mau mengikuti apa yang diinginkan oleh penulis. Seperti teks yang tadi, penulis mengajak kita untuk kembali ke pupuk kompos. Yang kelima, argumentasi. Berarti isinya untuk meyakinkan pembaca sehingga pembaca itu yakin atas pendapat kita dengan memaparkan atau menyertakan bukti-bukti. Nah, selamat mengerjakan halaman 13 dan 14 nggih. Sadurunge Bu Guru akhiri, ayo padha-padha donga dhisik. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillahi rabbil alamin.